manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom po tuwek. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning ngambi. Ngonyor tenan kok. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milih nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu untuk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.